kanthi pewujudan kaya mangkene aku lan kowe ora bakal kawanguran dening sapa wae Arjuna monggo wala dalah Koko Prabu nggih ora sah basa karo aku kowe pernahe kowe adiku aku kakangmu aku tak nganggo jeneng Jajal Werka nggih kula tak kanthi nami asma Wisik Praceka Bulkiya ya Dimas Bulkiya ayo nyaketi Karang Kadempel monggo kula dheraken Kakang Mas sapa Satria Gagah Pideksai ora tepung karo aku ora wah cetro lehmu dadi buta urung suwe wah radalah ayo di Semar Badranaya nek pancen ora gelem urungake niate anggone bakal bangun kayangan Jajal Werka sing ora trima waduh aduh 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 wah lehmu dadi buta cetha urung suwe cetha kowe ra iso dadi buta kowe ora tau perang kowe meng tak tendang pupumu tak idak pupumu kowe sebut sambat kelaran aduh mati aku hayo ora sah dadak tutupi kowe Badara dadi wujudmu sing sak nyatane macan sapa meneh takon karo aku Bulkiya macan kok buntute diobah-obahke kowe lenang apa wedok aku macan lenang wah cetha kowe kudu macan tenanan waduh aduh ayo Badara aduh maneng jajalan jagat dewa Badara dewa hei kowe ngomong malang krek kukur-kukur Pak wah jan kok merkitik atiku santai wae Pak santai tak bantu saurarane aku ki nek bedagal kaya ngene iki aku saiso-iso mbantu karo Bapak Semar ngono heeh engko sikik iki perkarane aku tak rembukan sikik engko sing nandangi Petro karo Gareng wah iku yo kaya ngono ta Gong aku ki meng modal cangkem tak omongi wae iki yo aja sok kaya ngono wae iki nek senengane sok mbibiti perkara aku gak nek dadi perkara ora santai sinuwun piye Bagong? Wah jan kula ora trima merkitik atiku. Ning atase sampean ki dhisik ki dimong karo bapak. Sikil dinggo sirah dinggo sikil. Ngibanate sampean niku dimong karo bapak niku wiwit kuncung nganti gandrang. Kuncung nganti gelung wiwit jambang nganti gedang celaprang Gong celaprang ora gedang tak kira gedang aku ngelih ora sampean niku dimong karo bapak niku wit sampean cilik sampean lahir niku pun dimong karo bapak sampean didelikke bapak teng ngersaning Demang Sagopa karo Nyai Sagopi sampean kok ora ngelingi labuhane bapak niku sampean ora didheleke karo bapak sampean mudhar hus karo Bendoro kok mudhar-mudharke kuwi ku nalendra aku lho kok men aku nek wis wani kaya ngene kok Truk ora usah mbok penggak ora usah mbok elekke ngopo-ngopo wis kowe meneng kabeh saduk siji-siji ora mangkel aku ndi panemu kok wis
Kono iki lho gong hati-hati gong hati-hati kok. Aku sampean teko delangap ngendikane Nata Ndarawati. Nek pancen Nata Ndarawati arep murungke niate bapak nggone bangun kayangan, dina samengko Bagong sing ora trima. Mergo sampean wis ngembet ketentremaning kawula sak kareng kadempelan kawula sak negara Ngamarta. Niku. Lah sampean murungake niate bapak nggone kepengin bangun SPBU, bangun kayangan. Bangun kayangan. Niku padha karo sampean ki mateni uripe kawula sak negara Ngamarta. Ngono? Mula sampean ampun waton ngendika, ngomong ki nganggo dipikir kres. Kres keparat ora. Nek sampean arep wani murungke niate bapak, mungsuhe udu sapa-sapa ning ajange jadane Mas Bagong Jon. Bagong Jon ora. Men aku saiki tekan cangkringan ganti jeneng. Oh iya. Wis sak karepmu. Heeh, sak karepmu wis iso nyekel slentrem ki wis alhamdulillah aku to. Ora ketang bar iki mampir jajan. Ya wis senenganmu kok ya kaya ngono ora. Niku nek sampean wani murungke niate bapak, anggene bapak bangun kayangan sing ora trima kula sinuwun. Cacamun taplegen tap duko yaya sinipi netra kocak ngondarandir Ndara Setyaki ngapa maju lho aku ndereke Koko Prabu Kresna lah terus nek ndereke ngapa njaluk jajan semanggan ora arep nesu kowe iya ngapa kowe nesu aku ngerti niatmu kowe maju nglakokke nuthuk nabuh sampak kuwi kowe arep nesu karo aku nang wis tak antisipasi ya aku salin sandangan training siki engko sik men dicepakke sik karo bojoku keparat delangap ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani dilat wesi abang kowe wani karo Koko Prabu Kresna lha kowe iki ngapa wong sing tak kojahi sing tak suarani kowe meneng wae kok lha kowe sumbar-sumbar nantang abang raimu iki wis ket kono oh ket kono wis ora celemongan go gaging ya ajeng pripun sampean Ndara Setyaki aku ora trimo nek kowe wani karo Koko Prabu Kresna. Nek ora trimo arep piye, Nek ora trimo arep piye? Kowe kudu nampa pidana saka pernatan Nadil, pernatan hukum negara Ndrawati. Lho saiki tak takon, sampean saiki enten pundi? Sampeyan enten pundi? Aku saiki ning Padukuhan Karangkat Demel. Aku ning kersaning Kakang Semar. Lah artinya jika sudah sampai sini hukum negara Ndrawati ora berlaku. Nganan mergo hukum negara niku kedanten syarat serananipun. Tur kula arep jenengan niku pun benten wewengkon. Kula niki Karangkat Demel iki kebawa ke perintah wewengkon negara Ngamarta. Lah sampeyan niku pun wewengkon jaban rangka negara Ngamarta kok arep sak kepenake dhewe ajeng nesu-nesu ale kula niku ndak bisa ora saged ngoten niku sampean ki wong Ndrawati dina samengko ki sampean ki mung nderekke ratu Gustine aku senopati aku wis ngerti ning apa ya arep nesu karo aku wong sing arep bangun kayangan ki bapak ya nesu karo bapak dengkele atus wong wis sing mau sing nantang-nantang sinuwun Kresna kono kok sing kon nandingi aku. Ora apa-apa ya, Pak. Ora apa-apa dengkulmu.
Aku sing tombok nyawa mungsuh Ndara Setyaki kalah. Wis men kowe cangkemmu hus. Karo wong tuwa nyangkem-nyangkem kira ngapura, Pak. Wajan aku nek karo Semar wani ku ora tau kuwalat. Ning yo sak ora-arane ngajeni kok. Heeh, truk santai wae. Lah kok sampean arep wani ajeng nesu kalih kula, ha? Mergo kowe wis wani karo Koko Prabu Kresna. Nek kula pun wani niku mergo enten dasare. Dasare apa? Sinuwun Kresna kepengin ngundurake niate bapak. Ming mergo diutus karo Sang Hyang manik bunga, manik madu. Manik Maya ki ming sadine bapak. Bapak kuwi karo Manik Maya ora ngajeni. Bapak kuwi karo Manik Maya ora ngurmati, ora ngabekti, ora nyembah. Lah kok Semar sing ming arep bangun kayangan kok dingel-ngel niku mboten saged kaya ngaten niku. Nek sampean sing ajeng ora trima, kula nggih ora trima. Njur karep piye? Metu njaba. Kepiye? Metu njaba kula tandingi medal Jawi. Mergo kula saiki wis wani metu njaba. Gong ora clemongan iki ning area musala. Heeh, Truk, santai wae. Wis gek sing baku apa perlune? Ayo metu njaba Ndara Setyaki. Tak andari ning alun-alun utawa ning perapatan Padukan Karangkadempel. Metu njaba. Nah wis kanane kaya ngene iki aku gah ngewangi. Santai, Mas, santai. Mengko urusanku. Urusanmu piye? Nek kowe iki wani karo Ndara Setyaki apa kowe wani karo Ndara Janaka apa kowe wani karo Sinuwun Kresna? Saiki aku tak takon. Piye? Anak-anak Pandhawa ke mau rak do rawuh mrene to? Heeh. Lah karep gabrak apa? Santai Gong, santai Gong, santai Gong. Isih bar limbukan kole adegan perang. Wis wae ora tak juluki kok malah dosa karepe dhewe. Iki mbakoku. Malah dilinting nggo udut. Sak penake dhewe ora. Rene-rene. Kepiye Gong enek opo? Lenggah kene. Wah, jan wis dosa karepe dhewe ora. Nek ora tak juluki kok ora teko iki piye to? Ndara Gandut kaca rene. Iya, Bagong. Wah, isih metu kebule lambene. Lambemu kuwi ora senengane kok arep bendoro nglambek-lambek ora tau ngabekti, ora tau ngajeni. Ndara Antarja rene. Iya, Bagong. Ana apa? Jiwa Semar ana apa? Mang mriki, Den. Niku wau jan sing bibiti perkara niku Bagong senes kula. Paripaksa sing ngrampungi nggih kedah Bagong. Usik ana apa, Gong? Kowe gawe perkara apa? Maturu karo aku, maturu karo bapakmu, matur karo ngersaning bapakmu. Ngeten iki jane mung masalah cilik. Masalah apa? Masalahe perkara apa? Niki niku mung perkara ngejak-jajan ora dituruti. Oh wis aturno sing cak nyatane gek limbuhan iki wis para pamirsa kasake lekase wengi. Ya kowe iki kaya ora. Selarepingan aku. Wah. Niki ngaten, wau niku Sinuwun Kresna rawuh mriki nganthi ingkang paman Paduka satruing Madukesma. Madukara Ndara Janaka. Terus lah ten ngriku niku intine ndak ngladrah Sinuwun Kresna niku rawuh mriki mung badhe murungke niate bapak anggane mbangun kayangan merga diutus kalih pukulan Bathara Guru. Muridé? Oh, kuwi takon dhewe kok sauri dhewe. Wis gegake kesuwen ndak ngladrah. Heeh. Neng kula ora trima, kula kok kobong ati kula panas kuping kula niku lak kok nak feedback niku. Wih, ngono ya. Kuwi iki radiasi, Gong. Radiasi, radiasi.
Kula Kresna karep ngundurke niate bapak niku kula ora trima. Ning atase bapak ki meng pamonging Pandhawa kepengin bangun morale Pandhawa klebu kawula sanegara Ngamarta kok ora oleh. Ki nek cara kula ki kebangetan diwane. Terus lanten ngriku dadi geger. Gegere kepiye, Gong? Enten ngriku dadi geger antaraning kula karo Ndara Setyaki. Lho, lah kuwi kan urusanmu. Nek wis urusanmu aku ora melu cawe-cawe mergo aku ki dina sak mengko nanjihke karo kakekne Semar. Apa kakekne Semar ki bakal mbangun kayangan apa ora? Lah sik ngaten. Jenengan niku rawuh mriki wigatine napa? Nanjihi karo kakekne Semar. Angka kalih, angka loro. Nek ana bot repote kakekne Semar, aku bakal bantu karo kakekne Semar. Mergo sak ora-orane nek wong duwe gegayuhan kuwi mesti ana pacobane, mbuh cilik mbuh abot. Mesti kuwi ana. Lah saniki ngeten. Gandeng kula niki anake Semar. Sampeyan ampun saguh bantu kali Semar to? Aku saguh, Bagong. Ndara Gandut kanca pripun? Aku saguh, Bagong. Ndara Antarja? Iya, aku saguh, Bagong. Aku saguh bantu karo Siwana Yantaka. Lah nek pun saguh gandeng bapak niki kebatinane ugi lumayan. Ateges lumayan niku nek bapak coban batin niku bapak saged nandingi piyambak. Iya. Neng bapak pacoban lahir cetha bapak niki wong kere. Bapak niki wong ora iso ngopo-ngopo, perang ora iso, ngopo-ngopo pokoke ora iso isane ming madang. Mula awake nganti kaya ngenten iki to nganti kaya sing nyelentrem. Gong ora celemongan. Nek sampean pun saguh, cetha saguh pengen bantu, cetha saguh bantu karo bapak. Bab perkara pacoban lahir kula nyuwun tulung Ndara Setyaki diundurke den. Gong, non. Aku saguh bantu ning aku bantu karo kakekne Semar. Mengke sike, mengke riyen. Kula niki sapa? Kowe iki abdiku. Lah, abdine jenengan niki sinten? Kuwi bapakmu. Lah nek otomatis niki bapak kula, terus kula sintene bapak niki? Kowe anake. Lah, kene paham kowe. Nek pun paham ngaten, cetha nek kula niki termasuk golongan rombongane bapak. Mergo kula esuk tumut bis. Berarti sampean pun cetha saguh bantu bapak. Nek saguh bantu bapak nggih saguh bantu kula den Andara Antasena. Nggih. Wah, jan wis repot tenane aku ning Karang Kadempel. Ayo ora gelem direpoti ya mang wangsul mawon. Ora, Gong. Gandeng oke sithik kowe iki wis tau ngomong aku. Sak ora-orane aku ki ngaturke rasa matur nuwun, aku gelem ngundurke karo Mak Cilik Setyaki. Aku saguh bantu karo kowe. Lah ngak ngaten. Oh langsung suwuk kowe karepe ora terus aku ora ngerti, aku ora disula apa-apa. Wis sabu. Pon nek cetha ngaten dinten samangke kula nyuwun tulung nggih Den Ndara Setyaki sinuwun Kresna karo Ndara Janaka diundurke. Iya Gong, sak iso-iso aku bakal ngundurke karo Mak Cilik Setyaki karo Siwandrawati karo Mak Cilik Janaka. Pun mangkat dinten saniki. Gawe iki sapa kok utusan karo aku ki? Kula abdine jenengan, kula nyuwun tulung semados nika dipun unduraken. Ya Gong, aku njaluk pamit. Siwa Semar aku njaluk pamit. Ngatos-atos Den mugi saged unggul anggenipun anglampahi peperangan. Iki apa arep perang iki? Ayo sak ora-ora perang sik to, bapak ki wah jan wis ora. Pun gek dinyangi sinuwun Kresna Ndara Setyaki diundurke. Ya Gong, aku njaluk pamit. Siwa Semar aku njaluk pamit. Siwa Semar aku njaluk pamit. Ngatos-atos Den Ndara sedaya kemawon. Ya kek aku njaluk pamit kek. Ora ya wis ora-orane mundur.
omah iki kahanane wis kaya ngene Gong. Lah nggih Ning kepiye wae gandeng aku wis saguh bantu karo kakekne Semar, aku wis janji karo kakekne Semar gelem ora gelem aku karo kakang-kakangku kudu bantu Gong. lah nggih wah jan niku nek Ndara Setya iki mboten diundurke wah ndak kur dadi perkara. Iya ning aku saguh bantu karo kowe ning iki eneng ninge Gong. Tapi iya lah pripun to kowe maju dhisik mergo ora sak lumrahe kok kowe urung temandang kok aku wis ngewangi iki rasaku ora kepenak. Kejaba nek kowe wis maju kowe kalah kowe tatu kowe mundur lagi tak bantu kepanengipun. aku saiki kowe maju kok Nek kula lara tak tambani ya nek ming lara tok nek modar tak uripke carane kanggo banyu sengutku iki tak pres nek tak pres metu banyune we ampuh kene didadal mawon dadal padake apa kula kinten nek anu templekan anu variasi yo wis kowe maju dhisik metu ana mak cilik Setyaki nggih konen mundur nek ora malah jaken manunggal dadi siji karo kakekne Semar nyengkuyung anggone kakekne Semar nggone pengin bangun kayangan. Nggih. Kula tak methuki ning nek kula lara mang tambani nggih. Iya wis santai wae. Engko tak tambani mengko tak wenehi obat. Nggih, nyuwun pamit Den. Yo sing ati-ati, Gong. Lamun katututan lamun mangsah prawira diktaya Prananggana magawe kelarira wang paribaksa gandeng kowe wis wani karo Koko Prabu Kresna. Koko Prabu Kresna kuwi ratu Gustiku. Monggo aku dapuk minangka Senopati ning negara Ndrawati. Senopati kuwi wajibe nduwe karo nalendrane karo ratu Gustine. Panas atiku gawe muntap seng nata ing ngendi ya? Gawe muntap atine Bagong kowe, ha. Ya, ayo ora ketang sak kebiaran, sak ubengan rong ubengan sampean perang karo kula. Maju sak ora bakal tinggal loncat. Maju tebiak dadangku wargane patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kalih sampean, Ndara. Yo. Ayo maju kowe kalah mungsuh Setyaki. Ayo tak ladeni Setyaki sak mampuku. Ayo ayo kalah karo aku. Iya titeni ayo kalah nek kowe karo aku.
Gayu. Ngapa kowe kaget? Urung wayah suwuk wis disuwuk wajan wis ora. Rekoso tenan. Angger Antasena. Heeh mak cilik. Golek enten mriku. Lho, rombongan iki rombongan kowe. Iki rombongan saka dhuwur tekan ngisor iki numpak bis. Saka ngendi? Kutha Kidul. Angger kok lenggah enten mriku. Ya sawetara aku sowan ana ning Karang Kadempel mak cilik. Sowan ngersaning kakekne Semar jarene arep duwe gawe. Jebareng tak tanjuki jebul bener kakekne Semar kepengin bangun. Ya kuwi bangun kayangan. Kok lenggah enten mriku lah. Aku ngewangi karo kakekne Semar aku wis kepacut saguh kepengin bantu. Nek ana pacobaning lair sing kudu nganggo kekuatan aku sing wis saguh bantu. Oh. Diam seketika kowe ning ngarep-ngarepane anak-anak buahku kowe diam seketika ya. Nywara kowe Sedhi apa? Setyaki. Gong, Non, kowe mundur kene. nggih. Sampurnake mau. Kowe menengo dhisik lungguh kono. Nggih. Mak cilik, wonten dawuh nggih. Aku ki dadi lancur-lancur Pandhawa ki duwe rasa matur nuwun karo kakekne Semar. Merga labuhane kakekne Semar ki pancen gedhe tumraping para Pandhawa. Lah bareng kakekne Semar kepengin bangun kayangan, bisa ora-orane aku klebu anak-anak Pandhawa liyane melu cawe-cawe melu nyengkuyung anggone kakekne Semar sing bakal nggayu gegayuane mau. Merga wong nek duweni gegayuan kuwi sithik akeh mesti bakal nampa pacoban. Mula gandeng aku lan lancur-lancur Pandhawa liyane wis saguh sak biantu karo kakekne Semar nek ana pacobane sing mbutuhake kekuatan aku sing temandang lek. Mula gandeng pacobane iki mak cilik Setyaki karo Siwa Ndarawati gandeng aku wis saguh bantu karo kakekne Semar. Paripaksa aku kudu ngundurke karo sampean. Nek sampean arep wani ngurungke niate kakekne Semar mungsuhe dudu sapa-sapa nanging ajange dadane Antasena. Belane kena ning nganggo dipetung, dibedake endi sing becik lan sing luput. Lah gandeng pangartine Siwa Ndarawati ki nedeng ora bener utawa nedeng owah pikire. Mula samengko paripaksa mak cilik Setyaki kudu tak undurke mak cilik. Aduh, Ger, nuwun pangapunten, Ger. Aduh, nyuwun pangapunten, Ger. Kula ndodho ing kalepatan karana kula rumaos luput. Anggen kula sak biantu kula belani dhateng watak Anggara Piyandala. Lah, kene iso sadar. Lah kene iso sadar. Ndak mau ngantemi aku tak antem genti gleleng ora krasa. Bareng tekan kene kelipuk. Kowe cangkemmu menengo sik, Gus. Kula niku karo omeng kere niku wong tua lho den tua kula karo sampean. Ya wing menengo sithik. Wis kowe minggat rono sithik, kan minggat rono sithik. Mau enten mriki mawon. Ya ning kono ning ora usah omong. Nggih menungsa rentok omong ki patung apa piye? Apa wayang disimping? Menungsa rentok omong. Gus iki aku tak matur karo mak cilik Setyaki. Nggih, kula semanggaken. Meneng. Nggih. Mak cilik wonten dawuh nggih. Kakekne Semar ki anggone bangun kayangan ki ora kok papan sing magrung-magrung, papan sing endah kuwi ora. Iki ora iki kados pundi. Ning kakekne Semar ki ming kepengin bangun morale para kawula sak negara Ngamarta
meng kepengin bangun pakartine wong sak negara Ngamarta sing dina sak mengko ki wis miturut kakekne Semar wis ora kaya duke nguni biyen. Lajeng keparengipun kados pundi? Lah mula gandeng Mak Cilik Setyaki wis ndodho ing kaluputan. Saiki aku nanting karo Mak Cilik Setyaki. Badhe nanting kados pundi? Kula namung kantun derek ngersanipun Anggir Antasena. Lah Mak Cilik Setyaki arep bali nyang kasatriyan Garbaruci apa arep melu karo Kakang Semar nyengkuyung Kakang Semar anggone bangun kayangan. Marawi tumrap kula kagem menapa kula wangsul bidhal dhateng wangsul wonten kasatriyan Garbaruci marawi tanpa wonten ginanipun. Marawi tumrap kula aluwung becik kula nderek Kakang Semar nyengkuyung Kakang Semar anggenipun badhe bangun kayangan. Nah, nek wis kaya ngono saiki lungguh kene. Iki keparengipun kados pundi? Kowe lungguh kene kowe dadi rombongane kakekne Semar. Engko sike nek arep gabung kelompok bangun kayangan utawa panitia bangun kayangan ki ora mung waton iso mlebu. Terus kudu kepiye Bagong? Iki ana syarat-syaratane. Ki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja ora ketang apa to? Ya maringi karo aku. Mula gandeng aku ki minangka panitia. Saurane arep mlebu rombongan Semar bangun kayangan ki saurane maringi ora ketang sithik-sithik. Nek pancen kudu kaya mangkono, aku ora apa-apa Bagong. Nah nggih. Pira? Kowe butuh pira? Pun saiklase mawon. Saiklase mawon minimal 350. Ya wis yo. Iki 350. Pok kutuku nggo sangu kowe Bagong. Nggih, matur nuwun. Nek ora ngene ora entuk sangu kok ora. Ki ngapa ta ki? Balekke. Apa to? Balekke ora. Aku ora sida nyengkuyung kakekne Semar. Nggone bangun kayangan nek kowe pakartimu kaya ngono kuwi. Alah. Wong ngene rekasane wong golek dhuwit. Meng golek sego sepincuk diwangi dikethak Ndara. Ah wis ora sida Den. Ngono balekke kene ora. Menungso ora tatanan Pun ninggang mriki. yo. Lah gandeng saniki niku picobane niku Sinuwun Ndarawati. Dinten samangke niku kula niku ajeng ngundurke Sinuwun Ndarawati. Terus karepmu kepiye? Ndara Setyaki kedah ngundurke Sinuwun Ndarawati. Aku sagu ngundurke Koko Prabu Ndarawati ning karo kowe Bagong. Nggih, kula dherekaken Den, monggo. Ayo Bagong. Katriga mulung mangrompak ing wadya. Katriga mulung mangrompak ing wadya Kuruda Kura. Kuruda Kura rek kagiri-girira nanggono magawe gelarira wang-wang. Oh, ulah dalah. Setyaki kok ning kono.
Niki Koko Prabu lenten mriki. Lho, kowe kok eneng mburine Bagong, kowe mau tak kon ngundurke Bagong to? Kowe mau takon nandingi Bagong, kowe mau takon ngundurke anggone Bagong kepengin ngundurke karo aku. Niki nanging kula sampun kawon kalian Ki Lurah Bagong. Lho, krungu ora? Bocahmu wis kalah nek mengaro Ki Bagong Jon. Edan ora. Apa kuwi tenan sejaki? Inggih Koko Prabu mriko estu. Wela dalah. Ayo, nek sampeyan isih wangkot arep murungke niate bapak, aja kok sampeyan glo Senopati Ndrawati wis tunduk karo Bagong Sinuwun. Wela dalah kuku karepe dhewe. Apa Yayi Setyaki ngono kuwi sing pun Kakang karepke. Si Adi wis gelem nderekake pun Kakang, si Adi wis gelem. Ndodhoing kaluputan si Adi wis gelem. Ngaku nek si Adi kalah karo pun Kakang. Aseme wis rampung, kresnane wis lunga, aku isih acting. Ayo wis kojur ta nek kaya ngene carane. Wis ora Wala dalah tenan to, rak tenan to. Truk. Piye, Gong? Kalau wah jan terangane Sunan Ndrawati ki jan yo. Ora ming dhewe. Ora ming dhewe piye? Rena to. Kepiye? Kalau sawangan nang kono ka lho. Sinuwun Ndrawati pethukan karo wong numpak pit Jawa nganggo stop map. Sapa ya kae, Tru? Ayo wis sembuh kaya. Umar Bakri po. Umar Bakri. Pukulun manik moyo Umar Bakri. Tangane papat. Iya. Kae Bathara Guru. Bathara Guru. Heeh. Ah murid endi? Nek yane iki nek guru teko iki murid iki yane dorong tangi ya, Tru. Ayo wis kae iki Bathara Guru adine bapak kae lho sing utusan karo Sinuwun Ndrawati kok ora. Ini ora matur bapak ora rampung perkarane lek. Wah, ayo matur bapak, Truk. Ayo tak derake le. Lamun katututan lamun mangsah prawira diktaya ronanggono magawe kelar hirawang pola salah sawai Satria Kanthet nyayet brengosi ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen. Takon karo aku kekasih Raden Setyaki Jaturing garpa ruci. Setyaki. Yo. Ayo Ndi Semar. Kok wenehke apa ora? Nek pancen ora gelem murungake niate anggone bakal bangun kayangan. Drosak mengko aku sing mula sara karo Semar. Ayo. Nek pancen kowe arep murungke niate Semar anggone bangun kayangan. Kowe arep gawe, kowe arep ngrusak katentremaning paduan Karangga Dembel. Wong suwe udu sapa-sapa ning ajange dadane Setyaki. Babu. Wah, lena pangindhamu lan rondo bojomu sing lena prapteng lalis. Wah.
Lai. Wah. Hei. Mati weh. As. Ah. Ayo, jar, as. Iya. Walah. Setan ora. Satru cilik kok abote ra jamak. Ayo maju. Waduh. Maju. Ayo maju. Ah. Woi. Woi. Aduh, mati. Aduh, mati ya. Woi. Aduh. Hei. Gue, ya, wes, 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 aduh, mati ya, aduh, wes, wih, wes, wes, wah, lai. Aduh, mati ya. Aduh. Wes, wes. Wes. Aduh, mati. Tak ukus. Wes. Jan kowe. Setan nundel barang menungso ora tataran. Jombegan. Lai, wes, wah, jian, yulah, wah, jian, lai, wes, arat gawa goto dhewe, ayo. Aduh, mati aku. Wah, Satrio mabur. Sopo? Gadut gojo. Sopo? Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Ayo Dismar. Pok menehke aku pura. Yo Tampanono. Wah. Wah. Aduh, mati aku. Aduh. Wes, aduh. Wes, ya Allah. Wah. Wes. Wah, wes. Ah, wes. Ah, wah. Yo. Sawai Antarjo wis sapa abdi ning Betari Durga. Aku Kolonjaya. Ayo Ndi Semar. Mbok wenehke aku apa ora? Ora mbok wenehke aku. Wah, nglakon gaglak limpahmu. Ayo. Tandingan Raden Antarjo. Wah, pecah dadamu tibakno. Pas. Wis, was. Aduh. Hei.
gelis Kang. Gelis Dimas. Tak candak sirah tak jak ambles bumi modar. Sip. Kaya ngono kuwi kinerja sing dibutuhke karo kakekne Semar sing kaya ngono kuwi. Sing cekak-ceket trampil trengginas. Arep-arep trampil arep kaya mbae patalan ora apik. Wis ora apa Dimas. Ayo manunggal dadi siji karo Siwa Semar. Heeh. Mun didhawuhi Siwa Semar ya Kang. Ayo Dimas tak derekake. Aglah bergagah yayah prayit ning ngewu Sang Raden Haryusidaki. Dadasa kula ing mangke ing paningal ngalamun nyumurupi kawontenan negari utawi padukuhan Karangkadempel ingkang sami bebentaan sirah kocap angnam-nam penggalih tumutun anglangut penyawing Sang Haryusidaki. Dadasa kula ing mangke datan mangertos lampahing alus balaning Bedari Durga Jim Setan Mriprayangan ingkang sami ngramyang wonten nginggiling Karangkadempel sigra ngangsluk dhateng angganing Sang Setyaki dadi mbranang parsuryane Sang Setyaki wau. Semanten datan mubah, datan musik wis kapanjingan jiwaning iblis balaning Bathari Durga nalika semanten saya suwe ketinggal labrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa ambalik nalika semanten sigra nerajang Madyabala Karangkadempel. Ana bleduk mangampak-ampak to le. Mati kowe. Lho. Kowe sik kaya suarane Ndara Gatotkaca to le. Endi ta Tru aku mung krungu swara entut. Mak. Sing entut sing nyelentem. Aku. Wah. Oh lah tenan le lah kae kok Ndara Setyaki gelut karo Ndara Gatotkaca matur bapak Tru. Ya le. Den mrayena semuriris kabalik titiyane Trisunya Purnama sasi Petro ana apa kok mlayu-mlayu keweden. Sajak bingung penggalihmu Pak, matur Pak. Kepareng matur. Kahanan Karangkadempel ketiwasan. Ketiwasan piye? Ketiwasan piye, Tru? Kok aku malah ora mat bareng aku mlebu ana ing pendopo Karangkadempel. Kahanan iki ketok ayem-ayem wae ning kok kowe matur nek kahanan Karangkadempel murat marit. Bapak Alendra Antorsnya mboten pirsa.
Wah, kawula sak Karang Kadempel do kaya ora karepe dhewe. Ora karepe dhewe piye? Wah, wong wedok jerit-jerit sak karepe dhewe. Wong lenang ngepruki apa-apa sing enten ngarepe. Kuwi tenan apa kepiye? Wah, nggih Pak, wah jan wis kanane murat tarik niku lho mboten bapak sing paring apa jenenge solusi. Pencerahan kepiye carane men supaya kahanan Karang Kadempel iki iso tentrem meneh iki kepripun kula nyuwun tulung kalih bapak. Lah kepiye? Lah niku malah Ndara Setyaki kali Ndara Gatotkaca do gelut eneng parepatan Karang Kadempel nika lho, Pak. Wah. Piye Semar ki diomongi kaya ngono tuwas ngeden-ngeden kok ming. Wah. Ora ngono ming blogogku sadulita. Kok atel muter. Kae iki wah, kowe ora weruh to, Petruk. Weruh napa? Kae lho bolone Durga Jim setan priprayangan ngebaki Karang Kadempel. Kok cangkeme jembar banget. Iki aku ya, Truk. Asem tak kira demite usake undirane kaya ngono. Wis kayanane kaya ngene iki mbok ya mensyukuri. Wis malah aku diarani demit wis ngelokke cangkeme jembare raja mah karo wong-wongane iki ya kaya ngene iki. Sesuk dipermak wis ora sah. Kae pancen padha padu udu karepe dhewe. Gek bendaramu kae Ndara Gatotkaca karo Ndara Setyaki kae padha gelut kae ya ora saka karepe dhewe. Ha karepe sapa? Mosok karepe Pak Ipung lah ya ora. Ana karepe kono ki meng mati. Kae ora saka karepe dhewe ning kae padha gelut merga wis kepanjingan jiwane iblis. Ora dicekal-cekal to, Truk. Men mereka Petruk iki kaget ngono wae kok wis ora ana cakepan suluhe ya wis ora apa-apa. Lah terus niku syarate men do iso mari niku pripun? Aku njaluk tulung kali sampean Den Ndara Antasena. Piye kek? Kalih kabeh wae pokoke aja nganti ana sing ngalamun. Mergone enek sing ngalamun wah wis perkarane repot ora sebaene. Ngati-ati niku aja sampun ngantos ngalamun. Dieling-eling gong ora entuk ngalamun. Terus syarat sing selanjutnya pripun, Pak? Saben pager ana ing dusuk utawa padukuhan Karang Kadempel iki talenana janur. Oh nggih. Lajengipun wis meng kuwi syarate pokoke aja ngelamun. Nek ngantuk entuk ora, Pak? Ora entuk. Duh aku ngantuk. Ayo wis bejamu gong kowe engko Kang Slupan. Mbok mah Truk mah. Amah Kang Slupan kuwi jare ora krasa apa-apa. Ya wis ora. Iya. Nggih, Pak, matur sembah nuwun awit peparingipun apa niku jenenge. Semoga niki dieling-eling tenan gong aja nganti ngalamun, aja nganti ngantuk. Engko tak mripatku tak kecerane banyu jeruk. Apa mau to, Truk? Kayak mau apa to, Truk? Ambuh. Masa kowe ora weruh? Bola gareng, Truk, gareng Kang Slupan, Truk. Wah, wis ketiwasan nek kaya ngene kae.
nanasmu. Gong truk piye truk? Iki gareng kang slupan tenan, Gong. Wah, jan wis ora. Piye le nambani truk? Wah, jan iki mau lali ora njaluk bapak. Ora njaluk diwae reti karo bapak syaraté nek nambani wong. Lho, Gong. Iki nek tak culke mbradat mbuh. Tekan ngendi lho, Gong? Wah, jan wis ora. Wah, rekoso nek kaya ngene cahnane iki. Tak gujeke. Aku tau diomongi bapak. Diomongi piye? Niki mbuh nek nggo wong kang slupan iso mari eling saknalika apa ora? Lah wis diomongi bapak piye? Jarane iki demit iki wedi karo barange wong. Apa to? Iya. Yakin kuwi saka bapak ora saka sapa-sapa kuwi sing ngendika bapak dhewe. Ora nek apa-apane sing tanggung jawab bapak ngono. Kuwi akone Petro. Pus meong wis. Tak gujeke tambanono ya, Gong. Siap. Wah, jan iki ora tak. Ning gak tak truk. Ayo jajalan sithik. Wah, tak. Skleru. Aduh, ya ngapura truk. Salah nang kono. Wis kebacut mambu, Gong, wis ora. Iki lho gareng ngono sarana irunge. Wis ora tak ngene kok ora mari ya, Truk. Ayo jajalan sithik. Nyimil-nyimil. Nah, terus nganti glubrut kae ya men. Ini bukan dulu sini tuh siapa? Saja demit bayi. Ayo. Ya begini. Nah, Gong. Truk. Wah, jan ora marem aku. Weh terus ora sida kok. Kuwi lunga. Menungsamu Mas wayahe lunga malah arep pindah rene. Urung mari kaya Tru. Oh. Men iki nek ora tak ngenekke ndak ora kapuk gareng sok. Utang aku randang disare kok. Terus ngene wis sisan. Terus, Gong. Heeh, men ngantek demite metu. Heeh. Terus. Aja nguceki ta, Truk. Wis mari sih diusari. Yo lah. Ngapura karang aku ki mangkel karo kowe janjane iki. Tak lap-lapane wah tememplek ning rayu. Kurang ajar ora senengane ora. Wah, aja ngalamun. Kowe mikir apa? Aku ki ya meng mikir utang karo kowe kae, Gong. Lah rak tenan makane kene sahur. Utang murah aku 350. Saureng. Ndak ndak ngebot-boti urip anu nggonmu golek dalan padang. Aku ora duwe tenan iki. Alah iki apa iki? 500 mune ora duwe cak kowe. Ya wis kuwi peken, Gong. Kucak-icak kuwi sing 200. Sing 150 sedekahku. Wis ngono matur nuwun kok ora. Iki kanane karang kademel muwat mawit tenan. Iki nek ora njaluk pitulungan karo bapak sing demet ki wedine karo apa? Ora bakal rampung. Mergo nek nganggo cara kanthi ngono kuwi, masa saben ketemu demet ngosari. Ayo ora wangun to. Ayo njaluk bapak mantra apa sing kira-kira iso ngusir demit le. Ayo matur karo bapak rek. Ayo.
Ayo kamu, ayo, Tresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramandira kanggo mitraning asta aning asta Arjuna wonten dawuh yen ora temandang kok katon nista temen nata Indrawati ing atase aku ki wis sagung ngestake dawuh pindhaning Hyang Adimu Kulun Manikmaya para wajabala suka dandang manguri wis padha gawe kisruh kanan karang kadempel lajeng keparingipun kados pundi apa ora prayoga lamun pun kakang karo Si Adin nimbrung jroning karang kadempel menapa mboten kaling seman karana badhe kadrangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten ing karang kadempel monggo nyatanipun kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Koko Prabu mewah ingkang rayeng Madukara sranane aja wujud napa Ndrawati nanging salin wujud aja kanthi pawujudan kaya mangkene monggo kula jeraken menapa ingkang dados kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo Pandhawa tata kati wisraya indriyaksa sara maruta pawana bana maragawana samirana lan warayang Bonjo Bayu wisi ana magulingan lemo Ladalah yen wis kanthi pewujudan kaya mangkene aku lan kowe ora bakal kawanguran dening sapa wae Arjuna monggo waladalah Koko Prabu nggih ora sah basa karo aku kowe pernahe kowe adiku aku kakangmu aku tak nganggo jeneng Jajal Werka nggih kula tak kanthi nami Asme Wisik Prajeka Bulkiya ya Dimas Bulkiya ayo nyaketi karang kadempel monggo kodheraken Kakang Mas
Siraning Aden Prayitna semuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisunya Purnama Sasi Bendara Antasena. Heeh kek, wah jan. Enten apa kok kecayalan melajar saking katebian. Kek iki mak cilik Setyaki karo Kakang Gatotkaca nek ora dindakke tan wurung mengko mung bakal ana paten pinaten kek. Wela dalala pripun iku nek wah niku nek jenengan ping piyambak mboten badhe kalampahan. Heeh terus karepe kakekne Semar kepiye? Jenengan mangteng negari Ngamarta. Jenengan melajar teng negari Ngamarta pados pitulungan njaluk pamit kek. Ganjing langit kelap-kelap katon ler genjang alis risang maweh gandrung sabaran kadul bukir moyak mayek saki hendias balewur. Ngetokke baksone metu. Apa kowe iki kepengin kok kowe iki ya ora oleh arep nyelani mangan. Wis ora apa-apa truk karang wis gaweane dhewe Pak Trukul ora. Gak aku. Bakso ya bakso. Ya. Wonten dawuh Pak kepareng nimbali dhateng ingkang putra. Petro, wonten dawuh Bagong. Piye, Pak? Kowe tak kongkon gelem to? Kenapa sih? Abon-abone? Kowe iki kaya ngono dijuki tulung karo bapak kok. Sok senengane kaya ngono kuwi. Ora lho, wong ki nganggo mlaku to. Ya ora usah kaya ngono kuwi no wong kok sok karepe ora. Pamrih ngono kuwi ora apik kowe iki ora. Nggih Pak, wonten dawuh pripun badhe kados pundi? Kae ndaramu Setyaki karo ndaramu Gatotkaca kae du gelut. Nggih, mun ngertos ning kae ora saka karepe dhewe. Mula aku ngawe kowe kae pisan. Mengko ning wis mbok pisah, kowe nyeluk ana aku Bagong. Nyuwun pamit, Pak. Nyuwun pamit, Pak. Hey! Sare. Wah, jane iki lha ora. Ayo amuk. Ayo kowe sapa culna aku keparan. Sabar. Baksone metu iki, baksone metu. Sabar nek arep entuk bagian sabar. Kae menungso ora tatanan. Ayo culna aku. Aja mbok gujeg kaya ngene. Aduh. Meneng ora wae? Meneng. Ngarep ngletak ndasku kletan ora iso wis. Wis rak gujeg kowe wis ora iso. Ayo kowe wis ora iso ngletak aku. Pak, gek rene kok. Lah dalah. Iki wis tak cekel demi teloro. Syukur bage. Wah.
gak kene tak tambanane. Aku iso nek nambani wong kang selupan ngono kuwi. Karang ilmuku dhisik isih tak nggo, Bagong. Ngelmumu ki apa? Hah? Welut putih, macem-macem aku duwe. Wes gak ditambani. Yo Bagong. Semobang yuang arono kadinetraning ngarapuh sabdaning kukila ringkane kara sageter kene donganing kung lir sing biyene panca wah dalam pun den mun kula tambani den Ndara Gandut Kaca kalih Ndara Setyaki yo Siwa Semar matur nuwun yo Siwa Semar matur nuwun kok awi kula dherekaken teng Karang Kadempel ayo tak dherake Kak Siwa Semar kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kanggo napa kaya bingung penggalihipun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah Dimas apa ana pawarta babakan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina sak mengko ora katon suwan menyang Praja Ngamarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesti wae mbarep kakangku ora bakal pangling karo atake adhiku ya kuwi Si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki, nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka tumrap aku ora dadi sabab engkang baku buang dadi darunane dene mbarep kakangku nimbali sawane adi-adimu kabeh. Aku nedya midhangetake pengirikaning mbarep kakangku Dimas Werkudara. Barep kakangku apa? Pawarta ingkang sumebar warata ing saindenging negara Ngamarta. Lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lungane Arjuna iki mau ana sambung rapete karo Kakang Semar nggone duwe gawe iki. Yayi Werkudara gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe gandrung dereng ngantos paripurna ingkang samembal wacana kasaru geger jaba sinten ingkang sowan boten salena nggih satru ing Randu Gembala Bambang Antasena menawa pepeh kerpepeh minggah madaning pasewakan negari Ngamarta.
Anjing langit kelap-kelap katon kula nuwun Dri kula nuwun keplayu kepelajar saka adoh oh Pak Dri aku ngaturake basaku katura ya Pak Dri ya ndak tampa Antasena wah caidan teko ana wigati apa mlayu-mlayu sajak guyu-guyu grengetmu bapak iki yo aku bapak Wenjo Dipati aku ngaturke buktiku kantur ya Pak yo tak tampa ana apa Antasena kok sowan mlayu-mlayu mongko tanpa tinimbalan sowanku iki ora saka Ngrandu Gumbala Pak Di ning aku budal saka Karangkadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe iya banjur kepiye mongko bareng aku karo Kakang Gatotkaca Kakang Antareja sowan menyang Karangkadempel kakekne Semar iki prasaja yen to kakekne Semar bakal mbangun kayangan ning dudu kok kayangan papan sing magrong-magrong kuwi ora kakekne Semar mung kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta supaya iso ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan dadi siji ora ana regejekan ora ana bentak sirah anane mung ayem tentrem embane urip ana ing kayangan iya banjur kepiye wis ora bakal tak jlentrehke ndak mengko ndak gladrah wose gegayuhane kakekne Semar mau luhur lan becik ning dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli ora kanyono-nyono rawuh Siwandarawati didherekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal mbangun kayangan jebul tinimune Siwandarawati didhawuhi dening Hyang Pukulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhane kakekne Semar mongko sejatine kakekne Semar ki ora duwe niat kepengin ngembari marang kayangan ki ya ora jane iki mung kepengin bangun negara Ngamarta Pak Di ngono kuwi sing dadi aturku kakekne Semar ora pengin ngembari karo panguasane Hyang Pukulun Bathara Guru ora ning ming kepengin supaya uripe para kawula kuwi embane kaya urip ana ing kayangan ngono iya nganti geger kok mau wah nganti geger Pak iya wah Siwandarawati sajake wis ora melu karo kabejane kakekne Semar malah sajake Paman Janaka malah bangun miturut pengendikaning Siwandarawati Paman Janaka wis ora melu kelawan kabecikane kakekne Semar nggone momong Paman Janaka lan sak keluargane dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya amboyongi Pak Dre Puntadewa supaya rawuh ana ing Karangkadempel supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi srana tentreming Karangkadempel Pak Dre Jelaprong wong edan ora ngerti lelabuhane Semar ora ngerti lelabuhane karo Dipol nganti wani bakal njugarake kekarepane Semar Badranaya barep ora sah kokean gundem sing tanpa guna ayo tak gendong budal nang Karangkadempel matur nuwun nggih Den Ndara Antasena ya kek tiba padha-padha aku ya matur nuwun sinuwun Ngamarta kalih Ndara Werkudara Dipol ya ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe kok Den mbok menapa sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa bekewuh karo Manik Waya merga
Nata Ndarawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Wekasan Sinuwun Ndarawati nilar dhateng raos pangraosipun anggenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun. Malah wantun badhe njugaraken niat kula nggih kula badhe bangun kayangan. Sak banjure keparenge Kyai Nayantaka kepiye? Kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada, Den. Matur sembah nuwun. Pusaka niki ajeng kula gawa mangsa Baronga Kyai Semar Ndarantasena. Apa kek? Kula njaluk tulung karo sampean. Nika Bagong kalih Petruk kanenten ngebuk ngarepan niku. Siap. Sendika dawuh. Apa sing dadi dawuh pundhane kakekne Semar bakal tak estoke dawuhe. Matur sembah nuwun. Nawi ngaten enggo Den diwiwiti nggenipun bangun kayangan. Manjing sak telenging balek wisma kula. Ayo Kyai Nayantaka. Larata saking godha saguru kula yana mutusa sang Sri Ndarantasena. Hus. Anu Ndarantasena. Enten apa kok rawuh mriki? Aku aja kaget aku sing mrepeki karo kowe ya, Gong. Nggih keparengipun. Aku didhawuhi karo bapakmu kon jaga kanan karang kadempel. Kula pun wis jiran jaga ora usah dikon. Lho, kusik kowe malah muring-muring kaya ngono. Ngapunten. Keparengipun Bapak kados pundi ngutus nyuwun tulung kalih jenengan dos pundi? Aku karo kowe karo Petruk kudu madhangake kahanan padukan karang kadempel. Carane dos pundi? Halo. Nek kowe iso nyawang nganggo netra batin kae janjane karang kadempel akeh demit. Endi, Den? Mboten enten. Merga kowe urung tak leleti nganggo banyu sungutku. Enggak, dilanati kok men apa men ora ngantuk barang. Ya ning aja girap-girap nek kowe wis weruh setan, Gong. Mboten, kula niku sok ngila niku mun gila piyambak. Ira rai kula sing ngenten iki niku mun gula. Ya wis, nyoh tak leleti banyu sungutku. Mpun iki, Den. Wis. Weh, Dan, irunge sapa? Aku nyok. Pembalasan kowe iki kok sok ora karepe kok sok mau ngece aku kan jare demet kok ora. Arep ora kowe? Wis, Gong, aku ora. Kowe bapak ndi gegayuhan nek kowe ora melu ngewangi nista lho, Tru. Ya wis, aku manut apa sing dadi karepe Ndarantasena. Heeh, wis kono kowe. Matane dileleti banyu sungut. Matane sapa? Matamu kuwi. Hus. Karo wong tuwa matak-matak ke ora. Kula nyuwun, Den. Ben kula saged iruh setan. Men gek mengke nyingkirke ning kepripun carane? Mengko tak wenehi carane, Petruk, nggih. Sing baku kowe wis tak oseri banyu sungut kowe iki. Wah, pading, Ndro. Pading, Kang. Ah iya, Karang.
Seger to. Heeh. Wah. Edan, Gang. Wow, tenan Den. Oke, demit to, Gong. Kathah sing apa kuwi jenenge? Wah, bentuke maneka werna. Iya. Anton sing sikile becik. Anton sing lemu. Anton sing nyelentrem barang. Ayo wis gek nyambut gawe kae di resiki diguak demite ning carane pripun, Den? Carane pripun kula mang kandhani, kula mang paringi pirsa, kula tak nyuwun pirsa carane pripun. Kowe saben ketemu demit, kowe kudu ngapalke mantra iki sik, Bro. Napa niku? Mantrame ya kuwi sastra mulya memayu hayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Kuwi adate sing menehi Semar. Ora apa-apa iki. Iki men gentenan Durantasena, wis ora apa-apa. Sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Heeh, Truk, kuwi, Truk. Sekno. Mosok niku to, Den? Mosok niku napa kula ora kleru sik. Intine iki nganggo jenenge Teguh, Tru. Apa ya, Kang? Coba. Udu nek sing teguh-teguh kae udu. Iki saka aku. Nek kowe wis kulino nganggo sing kuwi, kowe tak paringi meneh, Gong, Truk. Pripun? Mantrame pripun? Hafalke. Nggih. Kula kelas kalih kula ulang kalih kula pinter kali kathok kula gileng-gileng. Waduh. Pripun wau? Kula kelas kalih kula ulang kalih kula pinter kali kathok kula gileng-gileng. Kula kelas kalih kula ulang kalih kula pinter kali kathok kula gileng-gileng. Niku, Den. Iya, Truk. Kula kelas kalih kula ulang kalih kula pinter kali kathok kula gileng-gileng. Kula kelas kali kula apal wis sip. Diapalke, Gong. Napa? Jopan japune napa? Kula kelas kali kula ulang kali kula pinter kali kathok kula gileng-gileng. Kala kula kacuk. Kala kelas kalih kok kula telembongan. Kala kula kelas kalih kula linggo wonten ing bangku ngarep dhewe. Ora. Kala kelas kalih kula ulang kali kula pinter kali kathok kula gileng-gileng. Wis mboten wis niku nek kon ngapalke ngoten-ngoten niku angel kula niku. Kula kelas kalih kula kacuk kula ulang kalih kula pinter kali kathok kula gileng-gileng. Wis mangsa borong anggonmu ngrampungi demit-demit kuwi, Truk. Kula kelas kalih. Kula kelas kalih kula gileng-gileng kula kinter kali kacuk kula gileng-gileng. Wis aku pokoke apal. Wis aku siap memberantas demit. Lene mamanganan kuwi wak entah. Kula kelas. Ush. Kula kelas kalih kula kali kula kinter kali kacuk kula gileng-gileng. Kula kelas kalih kula ulang kali kula kinter kali kacuk kula gileng-gileng. Kula kelas kalih kula ulang kali kula kinter kali kacuk kula gileng-gileng. Diares. Kang. Apal urung le? Kok tak apal karo turu, Tru? Wis ora sida makarya, wis lak demite tak entekke. Senengane kok ora. Wis sonjo mboyo ora. Kalau kula kelas kalih kula kinter kali udus. Aja nemeti jane nemeti demit kaya ngono ki. Engko iso Kang Slupan. Kalau kula kelas kalih kula kacuk. Aduh. Duh piye ya mau Antasena sing ngeki mantrame kok riwil men kalau kula kelas kalih kula kacuk. Duh.
Yung cangkem kerja sama mbok gelem. Kula kelas kali kula kelang kaleng kula kinter kali kacuk kula kileng-kileng. Modar kowe. Terus entuk siji kowe entuk pira? Aku ya agi entuk siji oleh. Sabar iki ya karo megawe. Heeh. Dineh ya ana neh kaya edonge ana neh. Rene aga ngagil eneng siji, Kong. Wah, udus iki bocah bajang iki ya. Cermo jenis ya kowe kuwi. Kala kula kelas kalih kula kulang kalin. Kilan kula kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Kala kula kelas kalih kula kulang kalin kula kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Mantiako Petro. Jar wis senengane kok ora ganggu katentreman karang kadempel iki wis ora. Nek iki aku wae. Ha wis sak karepmu ngono anggere kowe apal. Iya. Kalau kula kelas kalih udus. Kula mie instan udus. Kalau kula kelas kalih kula kulang kalih kilan kula kinter kalih kacuk kula batu. Wis senengane kok ora kaya ngono wae iki, Gang, wis jan ora. Guane, Truk. Ya. Nyata laruta saking godha saguru kula. Yana mututso sang sri. Kula kelas kalih. Wis, Gong. Wis entek demite kok isih ora. Sesuk neh kancane dibagi. Heeh, Truk. Wah, iki aku ngapalke. Oh, kok ngono diapalke wis ora. Iki wis kanggo pisan ki wis kanggone wis ora mandi. Kakang Ismaya. Guru ya. Kados pundi Kakang sampean kersa murungaken niatipun anggenipun badhe bangun kayangan menapa mboten? Weh, ta wong ya, wong ki aja sok kongkonan. Nek kira-kira atimu kurang marem kuwi takokno karo sing kawugan. Kakang Semar badhe bangun kayangan. Bener ora arep tak urungke. Ning aku ora arep bangun kayangan padha sing mbok lenggahe kuwi ora. Aku ora sulap karo kamuken, aku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar iki dadi pamong, nek ana rusaking sing tak mong kuwi sing dicucuh Semar. Ngono. Monggo sing tak mong kuwi kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin balekke panembahe wong sak negara Ngamarta, balekke morale kawula sak negara Ngamarta supaya urip tentrem. Ayem mbane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono kuwi apa kleru? Aku mung perkara gedhing keburu sengit karo Semar kok angger neng perkara kok tok gawe geger anggere neng tembung sethithik tok gawe perkara. Jan-jane iki piye to? Sirmu piye aku tak takon. Ayo kowe bloko karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kowe ora metengkreng ning Selakanda Arubinangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Ngono? Inggih. Ayo bali. Bali. Durga dijak bali.
Oh, jare wis pegatan kok isih runtang-runtung ngalor ngidul ngalor ngetan. Ngono kuwi ra becik, ngono kuwi ra apik. Ayo bali. Bali, nyuwun pamit Kakang. Bali saiki. Sakarepe dhewe ora. Durga wonten dawuh kulon. Ayo bali. Ayo bali mawang Kayiwangan, ayo bali menyang Kayiwangan. Wadya balamu sakarone jim setan priprayangan dijak bali. Ngestuaken jam. Oh, weh adalah. Oh, weh. Sapa Satria Gagah Pideksai? Ora tepung karo aku ora. Wah, cetrolehmu dadi buta urung suwe. Wah, radalah. Ayo. Di Semar Badranaya nek pancen ora gelem urungake niate anggone bakal bangun kayangan jajal wreko sing ora trima. Waduh. Aduh. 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 Wah. Lehmu dadi buta cetha urung suwe. Cetha kowe ra iso dadi buta. Kowe ora tau perang. Kowe mung tak tendang pupumu tak idak pupumu kowe sebut sambat kelaran. Aduh mati aku. Ayo ora sah dadak tutupi kowe Badara dadi wujudmu sing sak nyatane. Wela dalah Werkudara. Wah iya Kresna kakangku. Ana ngopo dadak wujud buta barang. Kowe iki nek dadi buta ora patut. Ya ming nuwun sewu Yayi aku njaluk pangapura. Mbok menawa wae aku nedeng ora eling. Wekasan aku manut bangun miturut apa kang dadi dawuhing pukulun Bathara Guru. Wah barep lan anak-anak Pandhawa kabeh wis padha nyarujuki nggone Semar bangun kayangan. Saiki wis padha nglumpuk ana ing Karang Kadempel Kresna kakangku. Ayo tak derekake. Ayo. Macan sapa meneh takon karo aku bul kiya. Macan kok buntute diobah-obahke. Kowe lenang apa wedok? Aku macan lenang. Wah cetha kowe kudu macan tenanan. Waduh aduh. Ayo Badara, aduh. Kakang Mas kula nyuwun pangapunten. Wah. Kowe iki wis dilabuhi karo Semar, kowe iki wis dimong Semar kecilik. Sikil dinggo sirah dinggo cikil, lah kok kowe ming trima ngeboti karo kakangmu Ndrawati. Kula nyuwun pangapunten. Wah.
aja njaluk pangapura karo aku. Njaluk pangapura karo Semar kono yang Karangkadempel. Inggih Kakang Mas kula nyuwun pamit. Semare Kaden Prayitna Semoriris eko balik. Kakang Semar, aku nyuwun mangapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampean, mestine nek didhawuhi dening wong tuwa mestine ora bakal selak. Mergo ora kepenak. Iya. Nanging yen pukulun Manikmaya wis didhawuhi dening Kakang Semar sarta wis nglenggono lan wis nampa apa sing dadi gegayuhaning Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung apa gegayuhaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Mboten napa-napa. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesandung kesrimpet karo trumpahe dhewe niku. Wong mlaku niku adate ngoten niku. Monggo niku dinggih saben dina. Iya Kakang Semar. Nggih. Ngoten niku ngibarate dados kesrimpet kalih sanak kadange niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakal dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Nggen kula mbangun kayangan niku ora kok kula mbangun papan sing magrong-magrong menika mboten. Nanging niat kula mbangun kayangan menika nggih menika mbangun miturut mbangun morale kawula sak negara Ngamarta, Den. Supaya saged urip tentrem lan jenjem membane urip ana ing kayangan. Iya Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Iya Dipol. Kula niku mbangun kayangan niku mboten mengke kebutuhane Semar niku mboten. Nanging kangge kebutuhaning kawula sak negari Ngamarta. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa. Mugi-mugi nampi kanugrahaning Hyang Mahanasa, Nirbaya Nirwikala, Durga Mendhak Kala Sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah mulya, tambah reja, tambah ngrembaka, Den.